menapa lampang ing mriki menika kemriki Gatotkaca jumeneng ratu. Sanggar Prabu Waluyo aturaken tokoh Gatotkaca wonten penyanyipun Kidalang Ki Edi Subagyo. Kemudian penyanyipun Bapak Sumarno ingkang nampa pangarsa saking SIP ngaturaken tokoh wayang Brajanta Mas Kidalang Ki Edi Kimedi Alangka Purwacarita. Sasampunipun penyerahan tokoh wayang kalau suwun mangke rekan-rekan dalang para kanca dalang kapurih putus sesarengan kalian para dalang nggih kanca-kanca dalang monggo